Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin jamaah majelis taklim rahimakumullah. Alhamdulillah, kita syukur dumateng Allah atas sedaya nikmat ingkang kalimpaken dumateng kita sami. Mugi-mugi kanthi syukur kita Allah kersa paring pinten-pinten nikmat ingkang sanes. Shalawat salam mugi kunjuk dumateng rasa dalem Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun wulawentah dumateng kita sami tumuju ridho Allah Subhanahu wa taala kanthi lantaran Al-Qur'an lan sunnah-sunnahipun. Mugi-mugi kita sedaya saged nderek tindak lampahipun akhiripun kantuk syafaat fi yaumil qiyamah. Salajengipun mau kita miwiti pengawasan kita wonten dalem niku kanthi awasan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Babul khithi ala istadi minal khairi fi awakhiril umuri. Babul khisi, bab kang anggegerei. Apa bahasane ngegerei? Mendorongnya, menyemangati nek cara bahasa hawasane gini. Alal izdadi ngatasé nambahi utawa ngekeh-ngekehake minal khairi sang ngamal bagus fi awakhiril umuri, ing dalem akhire umur. Bab sing nerangno dawe Allah lan sunah Rasul supaya menungso kabeh khususipun tiyang mukmin ning akhir-akhir umur utawa mangsa-mangsa tuwek niki luwih apik ngekeh-ngekene amal soleh, ngekeh-ngekene kebagusan. Soalnya nek wis biasa nek wis tuwek kan ndang mati ngono lho. Ora nek tuwek terus melungsungi dadi nom neh ora enek. Tuwek ya terus mati. Lah niki jagani awake dhewe nek mati kuwi wis ndang ngekeh-ngekeno amal saleh, ngekeh-ngekeno pertobatan, ngekeh-ngekeno istighfar ya. Supaya ketika kita mati menghadap Allah Subhanahu wa taala kita dalam keadaan husnul khotimah. Lah niku sing dipenting nih. Qala dawuh sapa Allah taala, Gusti Allah taala, awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi ma tadzakkar wa ja'akumun nadhir. Awalam nu'ammir ana ta ora ndawakne sapa ingsun kum ing umur sira kabeh ma yatadzakkaru kang bisa kanggo mikir-mikir fi ing dalem ma iku man wong sapa man wong tadzakara kang gelem berpikir sapa man waja'akum lan wis nekani ing sira kabeh sapa an-nadhiru wong kang aweh pepeling. Dawe Allah, apa ora wis tak wehi waktu akeh, tak wehi umur dawa. Dengan umur panjang itu kamu bisa berpikir. Nah, bagi wong sing gelem mikir tentang baik buruk, tentang akibat dari perbuatan yang dilakukan, wis tak kei umur dawa. Tak kei mangsa sing kenek kanggo kesempatan berpikir. Nah, ora kok langsung karo Allah tanpa dikai kesempatan terus dipateni, ini ya ora. Dikai kesempatan berpikir. Kalau kita mau berpikir terus tentang akibat perbuatan kita, insya Allah kita dengan sendirinya akan menjadi orang yang berproses menuju kebaikan. Nek kesuwen awake dhewe menggunakan pemikiran kita sendiri, Allah pun juga berfirman, waja'akumun nadhir. Tak barengi karo wong sing iso mengantarkan kamu, memberikan peringatan. Istilah sing nyetir nang awak sira kabeh tak kei. Para nabi, para rasul kuwi selaku pembimbing kita, pengarah kita
yang diridhoi oleh Allah nek awake kangelan mikir, kangelan goleki wis enek sing duduhi. Sing penting kamu sudah diberi kesempatan oleh Allah, diberi umur yang panjang oleh Allah, sehingga dengan umur yang diberikan itu bisa berpikir untuk menuju proses yang lebih baik. Nek kesuwen awake bundel pikirane, ya, gak enek perantarane kesuwen, dari Rasulullah diutus. Waja'akumun nadhir, Allah memberikan atau mengutus orang yang bisa mengantarkan kamu, mengingatkan kamu menuju tempat yang diridhoi oleh Allah. Untuk menjelaskan ayat ini, qala berkata utawa dawuh sapa Ibnu Abbas wal muhaqqiquna lan wong sing ahli meneliti ayat-ayat niki. Termasuk Ibnu Abbas yang ahli tafsir pertama. Ya. Yang menafsirkan ayat-ayat Al-Quran yang pertama kali ahli tafsirnya Ibnu Abbas, makanya tafsir Ibnu Abbas. Wal muhaqqiqun, orang-orang yang ahli meneliti asbabun nuzul serta korelasi hubungan antara ayat dengan ayat, ayat dengan hadis. Maknahu utai maknane ayat, utai maknane dawuh awalam nu'amirkum, dawuh awalam nu'amirkum. Bukankah saya telah memberikan umur kamu yang panjang? Panjang niku urusane ukurane pira menurut Ibnu Abbas lan muhaqqiq? Sitina sanatan, 60 tahun. Mongso 60 tahun iku wis puwenak, wis dawa sih rentang waktu antarane proses awake dhewe menuju kebaikan utawa tah pancet ngono ae iku 60 tahun wis dawa. Wis diwai waktu pirang-pirang dina kurang dawa ta. Lah nek pirang dina iku ya kurang dawa, iki 60 tahun. Tak wae waktu kapan berpikir, meneliti, mengawasi dan mengamalkan amalan-amalan yang diridhoi oleh Allah, suwene 60 tahun kok panggah ae. Terus mbok gawe apa umurmu kuwi? Makanya sing paling sedih itu saya mempertanggungjawabkan umur. Zaman mati biyen umur piro? Umpamane gitu takoki malaikat. Umur 75 tahun kula mati. Selama itu sampean iku berproses berpikir iku apa-apa sing sampean pikiri. Kula mikirno ngiseni weteng tok bingung, kuwaplok iki karo malaikat. Oh, lah kok sing mbok pikir karo wetengmu tok ae. Ditutuki karo malaikat. Yo mikirna masa depanmu iki saiki iki ngono lho. Masa depanmu iku masa setelah alam dunia ini iku masa depanmu. Nah, ketika di dunia itu masa sekarang, awake dhewe gak usah mikir masa sekarang, masa yang akan datang. Setelah bumi ini kita tinggalkan menuju ke alam atau pelataran akhirat, lah iku sing perlu dipikirkan. Karena disitulah nanti penentuan selamat orane yang nunggu-nunggu engko. Lah iku malah ra mbok pikir kok gorokamu tok ae lho. Iki wah kacau uripmu sang 60 tahun iki. Umur 75 lagi mati wis dikai bonus piro kuwi. Nah, kamu kok Allah lewat tafsir Ibnu Abbas sitina sanatan itu masa yang panjang untuk memberikan proses pada diri kita sendiri. Wa yu'ayyidulan dan kuatake apa ya qaul al-hadis mulan nguatake ing kala hadis alladzi sanadzkuru kang bakal nutur sapa ingsun ing hadis insyaallah. Di samping ayat ini ditafsirkan oleh Ibnu Abbas, ada hadis-hadis yang akan mendukung tentang pendapatnya Ibnu Abbas. Awake saiki umure lho, wis umur tuwek lho awake dhewe ya. Wis umur tuwek. Nek wis umur tuwek tenang di maneh coba. Nyambut gawe awake dhewe ora iso koyo jaman nom-noman. Ya. Sembarang kalir wis maca Al-Qur'an iku mripat iku gampang kesel. Wis nganggo sambungan ngene iki lho kaya kula ngeten iki, nganggo sambungan. Engko entuk 5 lembar ya, 5 lempir ayat Al-Qur'an iku mulai gandeng iki huruf iki pisan.
Enggak dilereni dulu nggih nginangin gandeng pisan. Ya kena gak iso maca terus kleru kapan maca leren sih. Ngene wis rong menit ngene iku leren ya lagi nggih macane terang maneh tapi aja mandeng iki sik. Mandeng liyane tolah-toleh ngene. Nggih lagi penak maneh nggih maca. Wis tuwek soalé. Nah niki nyambut gawe serapatek teteh. Hurup-hurup wis akeh gak patek cetha kaya mbiyen soalé untune akeh sing cepot. Muni rokne ngowos kabeh. Sin karo sin iki ora padha. Shot barang kuwi. Wis malih bledru kabeh unine hurup. Nah niki nek wis swidak taun mulai wis mereteli. Lho ngene iki karo Allah umurmu iki nek wis muk gunakno luwih akeh ndang gagi-gagine wis tuwek, umurmu tuwek ndang gagi-gagi ngamal sing saleh iku sing luwih kamu pentingkan iku. Gak usah mikir saiki iki ben dipikir arek nom-nom. Lha ngono. Arek sing nom-nom kuwi sing jek rasa-rasa niku awake dhewe wis tuwek ini ati lapo maneh coba. Iki arek lisan berzikir, hati berzikir, ya anggota badan berzikir. Lisan maca subhanallah, hati ya maca subhanallah. Awake terus bergerak untuk menuju istilah cara nyambut gawe tetap sesuai karo peraturan yang nyambut gawe gak sampai melewati batas-batas Allah. Ya iku kadang-kadang awake dhewe secara tidak langsung nek wis rada tuwek sampean rungokne ambekane wong tuwek-tuwek niku. Ambekane wong tuwek-tuwek lak ngono ngowoh ngono lho. Iku artinya kan kembali menyebut Allah tapi enggak sadar. Artinya dieling karo Allah, wis ndang nyedhek nang Allah. Ndang nyedhek nang Allah. Soale dilungkas diceluk karo Allah. Lah nek pas diceluk lali gak eling karo Allah malah eling karo mangane kadang-kadang ya akeh ngono iku. Ya, eling karo liyane. Jadi ketika Allah memanggil kita enggak ingat kepada Allah. Wis umur tuwek ngene iki wis gak usah reno-reno wis. Wakilan den dawake maknahu ta maknane qaul sama niya asarota sanatan. Masa rentang waktu sing dawa, rentang waktu sing panjang kuwi didhawuhne maneh iku sekitar mulai umur 18 tahun. Nah, 18 tahun dari proses ini ke 60 tahun. Iku dawa dari 18. Iku sumur kesempatan awake dhewe untuk berpikir iku wis suwi mungguhe Allah. Nah, bagi kita sekalian awake dhewe iki umure pira? Coba dikoreksi. Kita mulai diwajibkan oleh Allah untuk melaksanakan seluruh ajaran Allah ketika umur balik 15, taruh 15 sesuai dengan istiqro'nya Imam Syafi'i. Laki-laki itu mulai dewasa mayoritas itu kalau sudah menginjak umur 15 tahun. Jadi mulai 15 tahun iku wis kaya poso, kaya apa sembarang kali kewajiban Islam itu wajib dilaksanakan. Nah, saiki wis berjalan umur 50 tahun umpamane. Jadi dari 15 ke 50 tahun 35 tahun. Awake dhewe menjalani masa kewajiban 35 tahun. Lah 35 tahun padahal itu diwajibkan menjauhi larangan ya wajib, melaksanakan perintah juga wajib. Sudah berapa yang kita pakai untuk melaksanakan perintah Allah? Berapa tahun? Terus sudah berapa banyak umur yang kita gunakan untuk menjauhi larangan Allah? Serta sudah berapa banyak tahun umur yang kita gunakan untuk bermaksiat kepada Allah. Tak teliti muhasabah jenenge ya. Muhasabah dihitung-hitung. Tak nggih nganggur tok pirang tahun. Tak nggih
apa istilahnya nongkrong-nongkrong nggo ngedobo sak kancaku pirang tahun. Alah wis tekor iku nek diitung. Makanya Allah duwe sifat Rahman, duwe sifat Rahim, ya. Wis toh, sing penting sampean niku mang iso menjauhi larangan Allah umpamane tekara, sampean niku tak gawe ae. Satu kebaikan saya lipatkan 10 kali. Soalnya nutupi tekormu kuwi nggo. Nek satu dibalas satu, wah tekor terus sampean. Kan ngono. Satu dibalas 10 karo Allah iku minimal. Lah nek kejahatan satu tetap dibalas satu. Ini adalah Rahman dan Rahim Allah. Ngulu-ngulu kalau dihitung itu aja pangkat tekor kok. Terus wakilalan den dawake maneh arba'ina sanatan, masa utawa rentang waktu umur panjang kuwi adalah 40 tahun. Kala ngendika sapa Hasan wal Kalbilan al Kalbi wal Masruk Imam Masruk wa nukilalan den nukil ani Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas diceritakan lagi yang diambil dari pendapat Ibnu Abbas. Wa naqulu lan padha nukilake supaya para ahli tafsir anna ahlal Madinati. Setuhune penduduk Madinah iku kanu ana sapa ahlul Madinah. Idza balagha nalikane wis tumeka sapa akadum salah sijine ahli penduduk Madinah arba'ina sanatan ing umur 40 tahun. Tafarragha maka meluangkan waktu supaya penduduk Madinah lil ibadati kanggo ibadah. Wakilan dendawake huwa utawi umur panjang iku al-bulugu selama waktu balik. Iki sebagian. Menurut Imam Hasan Masruk dinukil saking Ibnu Abbas diteliti karo ahli muhakkik diteliti. Dari beberapa atau dari penduduk Madinah itu umurnya digawe angket ya. Teliti dideloki. Nah, berarti mayoritas penduduk Madinah kuwi nek wis umure 40 tahun kerjane mulai dikurangi. Kerja untuk mencari kehidupan dunia mulai disudo, meluangkan waktu untuk bercengkrama dengan Allah. Artinya apa? Omong-omongan karo Allah ki luwih diakehi, mikir masalah bondo donya dikurangi. Lho, itu mbak awake dhewe ya ta. Masa muda leha-leha, masa tuwek tambah sengsara, lha ngono iki. Tambah abot. Sing dipikir tambah akeh. Beda banget. Niki anak ahlal Madinati bahwa penduduk Madinah iku nek wis tumeka akadum arba'ina sanatan wis umur 40 tahun tafarragha lil ibadah memang ada istilahnya meluangkan waktu khusus untuk beribadah kepada Allah. Ki kira-kira awake dhewe ne wis enek apa durung iki? Sing duwe perilaku wis aku wis umurku wis tuwek nyambut gaweku wis tak suda saiki karek nyedhek nang Allah wis gak patek mikir bondo donya. Lho ngono. Kira-kira wis enek apa urung? Apa tambah dawa nang-nangene. Ya Allah, ini cara awake iki kepiye lho. Nyumpane karo Allah ku gak patek tertarik belas. Kau wae tapi pengen mlebu swarga. Tapi nek diceluk karo Allah wis sampeyan wis tuwek. Ya, kula nate maos hadis ten ngene kitab Usfuriyah niku. Setiap pagi dan sore Allah itu selalu melihat orang yang sudah berambut putih. Ngari wis tuwek ya.
Bendina kuwi muni ngene, anggere isuk sore muni walah lele sampean niku rambut wis putih ya. Kulitmu ya wis mulai berkeriput, balung-balungmu wis mulai rapuh, ngomongmu, nyawangmu wis ratane sing cetha, mbok yo ndang gage-gage ibadah. Niku enten hadis niku. Niku insyaallah mungkin ya, rencana kula tapi rencana kula mungkin nek pun bar napa niku? Bar ngaos napa? Niku lho. Waris niku lho, Faraid niku lak namung satu baban niku. Mungkin diganti niku terusane. Tapi sifatnya niku akhlak nggih, sifatnya akhlak. Tapi enten cerita-cerita ulama zaman dulu, cerita-cerita pertaubatan seseorang dan lain sebagainya enten niku enten. Niku sing nate kula waos ketika disuwun kalih takmir Masjid Al Amin ken ngisi napa nika Ramadanan terakhir dengan Pak iktikaf. Nah, ken ngisi iktikaf niku ten niku pas kula waos niku enten tiyang terus mlebu ten masjid kan tenemper ning ngaos niku. Mlebu ten masjid niku. Lah kok nangis tiyang ini kula nangis kira-kira sejarah utawa hikayah niku menyentuh dirinya atau hampir seperti masa lalunya. Iku terus nangis. Wong niku kula ngaos niku. Kira-kira lha iki kok ceritane awakku kira-kira ngono. Padahal gak enek hubungannya karo tiang niku. Niku zaman dulu. Terus nangis ten jero masjid. Ya kira-kira alhamdulillah kira-kira dengan demikian semakin bersemangat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Lantaran tiangi pun sepuh ya. Niki kayak niki tafarraga lil ibadah, memberikan kesempatan untuk dirinya sendiri beribadah kepada Allah. Mungkin nambahi zikire ya, mungkin nambahi salat sunate, mungkin nambahi sedekahe, mungkin nambahi napa-napane lah sing biyen-biyen gurung tau dilakukan untuk kurang pelaksanaannya. Iki monggo wis tuwek semakin ditambah niki. Wa qauluhu ta'ala lan dawuh Allah taala waja'akumun nadhir, dawuh sing dhuwur niku waja'akumun nadhir, lan wong sing takon nggih pepeling nang sampean ya wis tak tekani. Niku maksude sapa? Qala Ibnu Abbas wal jumhur. Ibnu Abbas memberikan pendapatnya utawa memberikan napa nek ngarani komentarnya berikut jumhur ulama ahli tafsir wa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Iku nabi sapa wong sing diturunkan oleh Allah untuk membimbing umat supaya ingat bahwa umur yang diberikan oleh Allah itu sudah banyak. Jatah waktu yang diberikan oleh Allah untuk berpikir itu sudah banyak. Siapa yang membimbing mereka? Adalah Nabi Muhammad atau para rasul. Zaman Nabi Nuh ya Nabi Nuh, zaman Nabi Isa ya Nabi Isa untuk membimbing umat semuanya. Wakilan den dawuhake maneh miturut sebagian Ikrimah ya, Ibnu Uyainah wa ghairihima, dan saya datangkan juga peringatan kepadamu bukan rasul. Apa? Tanda-tanda yang ada di tubuh kita, meripat mulai kabur, itu tandanya wis tuwek. Rambut mulai putih ya wis tuwek. Pipi mulai kendo iku tuwek. Ya. Dan sembarang kalir niku di samping sampeyan niku tak kei umur dawa, yo tak kei peringatan. Peringatan niku sinten ya Allah? Nabi Muhammad iso. Peringatan dari tubuh kita juga bisa. Ya. Untu mulai merotoli, gitu. Meripat mulai gapat jelas nyawang, tapi nyawang duit cepet. Ya awas iku. Ya.
Tapi nek maca surat Yasin gak iso. Soale wis dempuk kabeh iki apa hurufe dadi pager ngene wisan. Ya itu peringatan. Jadi kalimat waja'akumun nadhir bisa berupa tanda-tanda penuaan pada tubuh kita. Wis balunge awake dhewe mulai nyuwara, kletek. Niki artine napa? Nek wis kaya ngene iki, he para menungsa kabeh khususe wong-wong mukmin, ayo ndang gage-gage nambahi kebagusan, nambahi nyedheki Allah Subhanahu wa taala supaya di akhir umur kita nanti menghadap Allah dalam keadaan kita itu disukai dan dicintai oleh Allah. Wa amal ahadis ana penutai pira-pira hadis fal awalu mongko te kang awal an Abi Hurairah tadi critakna sang Abi Hurairah sing dukung ayat dhuwur niku lho. Sing diceritani kalih Imam Nawawi penyusun kitab ini sanadkuruhu insyaallah taala saya akan menuturkan hadis-hadis yang mendukung tentang pendapatnya Ibnu Abbas ini. Qala dawu sapa Rasulullah adzara aweh kesempatan sapa Allah Gusti Allah ilam riin maring wong suwiji. Akhara kelawan ngakhiraken ajalahu ing batas umure imriin hatta balago saengga tumeka sitina sanatan ing umur 60 taun. Allah kadang-kadang rawang riwayatan hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Allah kadang-kadang niku mengundurkan atau mengakhirkan mati seseorang, ajal seseorang sampai umur 60 tahun. Artinya sebelum umur 60 tahun itu manusia diberi kesempatan untuk berpikir, untuk beramal, untuk menetapkan dan menentukan arah hidup kita supaya engko nek aku wis mati ben piye. Iku wis enek kesempatan dikei selama umur 60 tahun. Iki a'dzara aweh kesempatan aweh udzur. Ilamriin mari wong suwiji akhara kelawan ngakhiraken ajalahu ing umure. Allah memberikan kesempatan seseorang dengan cara mengulur waktu ajalnya atau waktinya sampai dia berumur 60 tahun. Jadi alhamdulillah wong sing umure dawa Rasulullah dawuh khairukum sak bagus-baguse sira kabeh iku mantola umruhu sapa sing umure dawa wa khasuna amaluhu apik amale. Sebaliknya wong sing paling elek iku umure dawa elek terus ngamale. Ini artinya apa? Sarana untuk kita bisa lebih baik di alam dunia sampai ke alam akhirat itu memang sudah diberi oleh Allah. Utamanya adalah akal kita. Ya. Akal kita yang waras ini aja dirusak-rusak dhewe. Akal sing wis waras aja dirusak. Untuk malah dadi rusak. Iki bisa kanggo berpikir. Dengan akal yang kita pakai, kita pergunakan untuk berpikir yang lebih jernih, yang lebih baik, itu kita akan bisa menentukan arah kehidupan kita. Walaupun toh nanti akhirnya keputusan akhir itu hanya di tangan Allah. Tapi kita diberi sarana supaya dipakai sarana itu. Nah, dengan demikian Allah walaqad darokna li jahannama katsiran minal jinni lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah akan menyediakan penghuni neraka jahanam itu dari golongan jin dan manusia. Minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka itu sebenarnya punya hati, tapi nggak bisa merasakan tentang kebesaran Allah, nggak bisa memahami tentang kebesaran Allah. Hati itu nanti akan berangkat bersama-sama dengan akal. Nah, niki akal yang memikirkan hati yang merasa
merasakan dan memahami. Tapi nggak digunakan. Akhirnya ya bujel, imannya nggak kuat, sering kropos dan lain sebagainya. Wahum a'yunul layu basiruna biha, mereka juga punya mata tapi nggak pernah bisa melihat kebaikan. Oke, saat ini meripate rubah wis pokoke gak enak sih, gak iso membedakan mana yang hak mana yang batil. Pokoke endi sing disawang sing kira-kira nyenengne atine ya wis nyenengne nafsu ni wis kuwi. Wahum adzanul la yasma'u nabiha, mereka punya telinga tapi enggak bisa mendengarkan kebaikan. Dan iki enggak bisa menggunakan itu. Padahal umure wis dawa, umure wis akeh sing digunakne. Hum kal an'am bal hum adol. Mereka itu layaknya adalah binatang, bahkan lebih parah lagi dari binatang. Nek binatang memang enggak dikai akal, tapi dikai apa ning ngarani otak, tapi enggak bisa berpikir. Mana berbeda dengan akal, berbeda dengan manusia. Nah, tapi ketika manusia nggak menggunakan akalnya, ya wis gak enak bedane karo kewan ini. Apalagi akalnya untuk ngakali menungso, makanya adollu kata Allah. Ketika manusia nggak bisa menggunakan akalnya atau sarana yang diberikan oleh Allah, baik hati, telinga, mata dan sebagainya, nggak menggunakan itu seperti binatang balhum adollu, lebih parah dari itu. Nah, niku iso ngakali kancane. Wong dosa ora rumangsa dosa kok. Awake dhewe umpamane nyawang apa? Hewan monyet. Nyawang monyet. Terus ketika monyet itu mengambil pisang yang kita bawa, padahal pisang itu enggak kita kasihkan ke monyet, diroyok karo monyet. Apa monyet itu bareng royok terus menengai? Coba put mesti digo mlayu, soalnya dek salah, ngerti nek dek iku salah. Aku salah wis ngeroyok gedange wong kuwi padahal gak dikekne aku. Iku monyet. Ngerti salahe. Lah tapi nek wong ngeroyok barange wong ora rumangsa salah. Lho, niku kalah karo monyet. Iki malah bangga pula niku. Wah, wis iki parah iki pisan. Wis kaya gini iki. Jadi pitik yang ngono, enek wae dhewe mepe gapau utawa mepe jagung tul. Enek sing duwe bluwayu gage-gage niki pitik. Saling ngerti nek iki mung nyolong walaupun karena Allah enggak dihukum. Soalnya gak ada akal ngerti nek gak melok duwe. Ya, tapi nek menungso wes malah sing duwe dipateni. Tambah parah kuwi. Ora kok malah mlayu malah sing duwe dipateni. Iku menungso. Makanya Allah dawuh balhum adallu. Mereka lebih sesat, lebih parah ketimbang binatang. Makanya Allah memberikan kesempatan untuk berpikir sampai umur 60 tahun itu masa yang panjang. Kesempatan utawa tenggang waktu yang panjang untuk bisa membenahi diri. Kok enggak diberikan kesempatan? Kok sampai awake dhewe tetep mlebu neraka? Iku ya kita yang salah. Asani utai hadis kang kaping pindho ani Ibnu Abbasin sang Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas kana ana sapa Umar radhiyallahu anhu iku yudkhiluni nglebokake ingsun ma asyahi badrin saking ketua-ketuane perang Badar. Tokoh-tokoh perang Badar pakaana kaya-kaya setune badum setengah Asyah wajatan nemu fi nafsi ing dalem atine Asyah wa qalan ngendika lima ngwakolan ngendika sapa Ibnu Abbas lima kena apa ya tak kulung lebokake sapa ya Umar hada ing iki anak ma'ana sartane kita walana lim kedue kita abna untai pira-pira anak misluhu ya padha karo iki
Kala ngendika faqala ngendika sapa Umar innahu setune Ibnu Abbas iku min khaisu alimtum saking termasuk wong sing paling ngerti sing sira kabeh fadaani mongko ngundang ing sapa Umar ing ingsun dataya min ing suci dina fadkholani mlebake sapa Umar ingsun maum sartane Asia Fama ra'aitu mengko ora ningali sapa ingsun annahu setune Umar iku daani ngundang ingsun yauma ing dina iki illa liyuriam kejaba meruhake sapa Umar ing Asia faqala mengko ngendika ma iku apa takulu nang ucap sapa sira fi qaulillahi ta'ala ing dalem dawuh Allah taala idza jaa nasrullahi wal fathu ing dawuh Allah idza jaa nasrullahi wal fathu Pakola mongko dawuh sapa ba'dum setengah Asia umirna diperintah sapa kita nahmadullah ing muji Allah wa nastaghfirulan nyuwun ngapura ing Allah idza nusirna nalikane den tulung sapa kita wa futikalan den beri kemenangan alaina ngatasi kita wasakatalan meneng sapa ba'dum setengah Asia falam yakul mongko ora dawuh sayan ing apa-apa faqala mongko nuli ngendika li sapa Umar li mare ingsun akadzalika ana ta mengkono takulu ngucap sapa sira ya Ibnu Abbas fakultu mongko matur sapa ingsun la mboten kala ngendika sapa Umar fama takulu menurutmu piye kultu matur sapa ingsun huwa utawi dawuh iku ajalu rasulillahi batas umure Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'lamahu murake ing sapa Allah lahu maring Muhammad kala ngendika dawuh sapa Allah idza jaa nasrullahi wal fathu wa dzalika uta mengkono pitulunge Allah iku alamatu ajalika tandane batas umurmu fasabih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba Fasabi mongko maca tasbih sapa sira bihamdi rabbika lan muji pangeran sira wastaghfirhu lan amriya ngapura sapa sira ing Allah inna ustune Allah iku kana ana sapa oleh ku tawaban dat kang nrimo tobat faqala mongko dawuh sapa Umar radhiyallahu anhu ma'lamu ora weruh sapa ingsun mindah saking ayat iki illa matakulu kejaba apa sing ngucap sapa sira ing ayat rawang riwayat hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari dan iki termasuk keistimewaane Ibnu Abbas ketika Ibnu Abbas remaja ya, terus Umar bin Khattab menjadi khalifah Ibnu Abbas dijak menemui pertemuan para masyayikh perang Badar ya. Tokoh-tokoh perang Badar biyen yuk nanggone para sesepuh bini sepuh sing biyen melok perang Badar lah enten napa wis pokoke melok aku jare Umar ngono melok ae faka'anna ba'dhum wajata fi nafsihi ketika Umar dan Ibnu Abbas masuk ke persidangan para masyayikh itu sebagian masyayikh itu seolah-olah koyoke rumangsa gak penak ngono lho gak penak faqala lima yadkhulu hadza ma'ana walana abnaun mislu lah apa sih Umar kok nggawa arek cilik iki lho wong aku yo duwe ora tak jak kok anakku yo sak mini-mini iki yo akeh yo tapi rata jak iki lha apa kok Umar kok ngejak Ibnu Abbas arek cek remaja iki lho dijak methuki wong tuwek-tuwek terus kon lapo jajal ene sih gak seneng nah, ini kadang-kadang awake dhewe ya ngono ketika wong tuwek-tuwek musyawarah terus arek enom melok nyeleduk ning ngono kadang-kadang ya iso gak penak lapo arek iki cek kencur wingi sore kok melok-melok ning kene iki ternyata zaman dulu ketika Umar bin Khattab menjabat khalifah wis pernah terjadi Faqala Umar bahasan wong-wong enten apa sampeyan nggo lare enom-enom kaya ngene iki lho.
Iki wis tuwek-tuwek tok delon, rambute putih-putih. Lah arek iki lho, Cik, pirang tahun umure. Lah wong anakku sing luwih gedhe ra tak jak kok. Ya sampai ngejar iki lho. Nah. Terus Umar dawuh, faqala Umar, innahu min khaisu alimtum. Iya, memang arek iki cik enom. Cik tas gedene. Nah. Iya memang bener, sampean gak salah. Aku ngejak arek nom-noman iki ning sampean kan gak ero. Apa maksudku terus apa? Keistimewaane arek enom iki. Fada'ani dzata yaumin fadkhalani ma'ahum. Suatu saat Umar bin Khattab nyeluk ibnu. Ayo mlebu. Fama ra'aitu ana uda'ani yaumaidin illa liyuriyahum. Yang saya tahu cuma karepe Umar cuma aku diperkenalkan karo tokoh-tokoh zaman biyen. Diperkenalne ngono tok. Anggitku nek ngono kon perkenalan iki anake Abbas bin Abdul Muthalib, termasuk ponakane Kanjeng Nabi, utawa sepupune Kanjeng Nabi. Anggitku nek kur ngono tok tibake gak. Lah piye? Nah. Faqala matakuluna. Bareng ngono Umar bin Khattab takok, "Para bapak, para sedherek-sedaya sing kumpul ten mriki, menurut panjenengan ayate Allah sing diturunkan dengan berbunyi idza jaa nasrullahi wal fathu sampai akhir niku maksudnya dos pundi?" Nah, para masayih ahli perang Badar enek sing jawab. Niku maksude umirna nahmadullaha wa nastaghfiruh. Idza nusirna wa futiha alaina. Maksudnya niku Allah merintahne awak dhewe supaya bertahmid, beristighfar ketika kita sudah diberi pertolongan oleh Allah dan diberikan kemenangan oleh Allah. Nah, kan unine kan ngoten. Idza jaa nasrullah nalikane Allah wis nulung wal fathulan mengkai kemenangan nang sampean. Nah, idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dan kamu mengetahui banyak orang berbondong-bondong masuk Islam hari-hari ini ya. Memang hebat Islam itu di belahan bumi Eropa itu umat Islam itu sangat menggembirakan. Ya. Banyak umat yang tertarik dengan Islam, bahkan di Rusia sudah diramalkan ini sebentar lagi Rusia ini akan dipimpin oleh umat Islam dan orangnya akan Islam semua. Makanya pendeta pastornya Kristen Katolik, Kristen Ortodok langsung menyatakan dirinya saya adalah orang Islam. Jamaah ya kabeh melok kembruduk. Makanya ketika ada menteri perindustrian dari Rusia yang mengatakan kepada presidennya yaitu Pak Putin, saya akan mengekspor daging babi ke Indonesia. Ati guyu kepingkel-pingkel karo Putin presidennya. Sampeyan kuwi kalau ya lucu men. Wong Indonesia kuwi wong Islam ora mangan daging babi. Arono kok sampean ekspor daging babi ya digua. Ora payu ning kono digoyu karo Putin. Artinya apa? Di belahan-belahan dunia sekarang ini sudah berduyun-duyun banyak umat Islam orang non Islam khususnya orang Kristiani yang masuk Islam. Idza jaa nasru wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, dan kamu akan melihat orang-orang pada masuk Islam afwajan, berbondong-bondong. Enggak terima siji loro, ewon menungso. Dadi sampai bingung nih wong. Semakin tak gencet Islam kok semakin akeh, semakin membengkak para mu'alaf. Nah niki. Terus
Wasakata ba'dhum falam yakul sayan, sebagian masaya enggak enek sing komentar. Sing komentar pertama awake dikon tahmid, dikon istighfar, dikon muji Allah. Enek sing meneng ae gak berkomentar. Aku gak wani jawab aku. Falam yakul sayan faqala li, kemudian Umar tanya kepada saya. Jari Ibnu Abbas, akadzalika taqulu ya Ibnu Abbas? Menurut sampean ngono ta? Bener ngono ta? Ternyata jawabannya Ibnu Abbas berbeda. Idza jaa nasrullahi karpe piye? Menurut Ibnu Abbas enggak awake dikon tahmid, dikon istighfar enggak. Lah menurut sampean piye? Fama taqulu? Qultu huwa ajalu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam a'lamahu lahu. Ini ayat adalah menunjukkan akhir kehidupan Rasulullah yang diberitakan oleh Allah kepada beliau. Kok gak podo karo tafsirane para masayikh. Ternyata yang lebih jeli inilah Ibnu Abbas. Hampir sama dengan Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq itu ketika al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madina itu turun, sahabat-sahabat yang lain pada sorak-sorak, seneng-seneng, alhamdulillah agama Islam wis sip, wis sempurna, gak enek kurangi, gak perlu ditambahi. Seneng-seneng. Abu Bakar nangis guguk-guguk. Mau ditakoi, Abu Bakar, mesti ini sama niku bahagia, gembira. Tunggal awake dhewe kayak merdeka tahun 45 merdeka sampai enek sing sorak-sorak, enek sing nangis. Di balik kemerdekaan ini akan ada kehancuran lagi, khususnya bangsa sendiri. Gak enek sing roh tapi. Nah, gitu Nabi Abu Bakar ditakoi ngene kuwi, mesti sampean kudune seneng. Ketika ayat ini turun sampean apa gak rumangsa, gak berpikir, gak berbau, gak mencium aroma kepulangan Rasulullah. Nek wis ayat ini sempurna, nek wis agama iki sempurna, berarti tugasnya Nabi Muhammad wis selesai. Dilungkas dipanggil Allah, barulah sadar. Ya, baru sadar iya juga ya. Apa manfaatnya Nabi Muhammad urip terus dijiluk karo Allah. Nek wis sempurna apa meneh tugasnya Rasulullah wis entek. Endang mulih terus awake dhewe kelangan Rasulullah do nangis akhire. Ha iki Ibnu Abbas iki ayat menunjukkan ajalnya Rasulullah yang diberitahukan oleh Allah kepadanya. Loh, maka karena ajalnya sudah dekat, Allah memerintahkan Rasulullah untuk senantiasa bertasbih, bertahmid, beristighfar. Kepada kita juga demikian. Nek wis awake dhewe mulai tuwek, yo ndang gage-gage istighfar, gage-gage bertahmid, gage-gage bertasbih, nambahi salat sunate. Gak oleh nambahi salat fardu ya. Nambahi salat fardu ya seneni. Salat fardu ya selimo kuwi. Nek salat sunat ditambahi enak duha ya. Salat awabin, salat tahajud, salat dan lain sebagainya lah. Banyak salat istighfar sing akeh dan sebagainya. Mudah-mudahan dari sejarah yang disampaikan oleh Ibnu Abbas mengenai dirinya dan para masyayikh ini tentang turunnya ayat Al-Qur'an idza ja'a nasrullah ini, kita semakin menyadari bahwa semakin lama kita itu semakin dekat dengan ajal kita, semakin habis masa tenggang kita yang akan dipertanggungjawabkan nanti di yaumil akhirah atau yaumil akhir. Maka bagi kita sekalian, ayo bareng-bareng memperbanyak amal soleh, imma fi dzikri, imma fi shalah, wa imma fi sedekah. Enek kalane nganggo dzikrul lisan, dzikrul qalbi, dzikrul abdan ya. Ataupun yang ibadah sosial yang bermanfaat buat manusia. Mudah-mudahan dengan demikian kita akan tetap menjaga stabilitas amal kita, stabilitas iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita akhiri, mari tutup dengan